Dedep si demer bawaning patri Sasatara wis manjer ka tan kuciwa mamanise manggap srinateng dalu Sinwaka Sangya Pradase Aklaring cakra wala winulat Prandene maksa kepegan saking gaing taranggana kang sumiwi Jemat pepunden kula Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandur ingkang katemben kewula rawuh ing Praja Ngamarta sewu kalepatanipun ingkang rayi diagung pangasama randhet nggenipun ingkang rayi ngacarani rawuh paduka Prabu manggih rarja Koko Prabu Baladewa jagat Dewa Bathara Yayi winantu kararjan praptanipun ingkang raka kasembuh payomaning Jawata kang linangkung prapteng wonten Praja Ngamarta Yai syukur bagi sewu sungkemipun ingkang rayi diakon sungkem kula kunjuk wonten rasa paduka Prabu kula tampi dawah sami-sami Yai sami aji Koko Prabu pangabekti kula kunjuk kaipit Janaka tak tampa pangestu tambanana Yai Janaka. 'Inggih dat kapundi Koko Prabu? Wah. 'Inggih dat kapundi Yai Janaka? 'Inggih dat kapundi Koko Prabu? Wah. 'Inggih dat kapundi Yai Janaka? 'Inggih dat kapundi Koko Prabu? Wah. 'Inggih dat kapundi Yai Janaka? 'Inggih dat kapundi Koko Prabu? Wah. 'Inggih dat kapundi Yai Janaka? 'Inggih dat kapundi Koko Prabu? Wah. 'Inggih dat kapundi Yai Janaka? 'Inggih dat kapundi Koko Prabu? Wah. 'Inggih dat kapundi Yai Janaka? 'Inggih dat kapundi Koko Prabu? Wah. 'Inggih dat kapundi Yai Janaka? 'Inggih dat kapundi Koko Prabu? Wah. 'Inggih dat kapundi Yai Janaka? 'Inggih dat kapundi Koko Prabu? Wah. 'Inggih dat kapundi Yai Janaka? 'Inggih dat kapundi Koko Prabu? Wah. 'Inggih dat kapundi Yai Janaka?
Baladewa kakangku Basuki Praptamu. Oleh pamujimu ana sawiji apa praptaku Werkudara? Syukur bejo sewu basaku katur Baladewa kakangku. Iya, tak tampa dadi bombong ing nala. Pangestu ampanana Werkudara, tak gegem tak pundi dadi jimat. Koko Prabu sengema bekti kula kunjuk, sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yayi kembar tak tampa pangadik baktimu. Pangestu tampanana Yayi kembar inggih dat kapundi mestaka minangka jimat. Dat kula pundi wonten mestaka dadosa mustika. Kejawi ingkang saking menika Koko Prabu wonten wigatos menapa lampah paduka ing semumeng kuwi gatos ingkang sinandi keparenga nindhik talenganipun ingkang rayi ngamarta Koko Prabu. Yayi Puntadewa makaten. Dadosa kawuningan Yayi. Yektos kedarang-darang praptanipun ingkang raka ing negari Ngamarta mriki hingga margi saking pamutrahipun Atmaja putra Ngastina Purnanipun Sarja Kusuma ingkang kepengin sanget Jatukrama utawi Palakrama kulawan putri saking negari Dwarawati. Putranipun Yayi Bathara Kresna ingkang sanyata Putri Wahyu ingkang sesilih Dewi Wisnuwati utawi Dewi Wrantawati lah. Ing nalika semanten Prunan kula Wrantawati gadah panyuwunan utawi badhah pepanggil saged ngladosi Sarja Kusuma, nanging yen to kadang Ngastina saged ngaturaken pusaka 3 cacahipun ingkang sepisan. Jamus kelima sada angka kalih menika songsong tunggul naga kang kaping 3 tumbak karo welang. 3 tunggal menika nyata pusaka Ngamarta pila. Yayi ingkang Oraka prapting negari Ngamarta badhe nyuwun sih kawelasanipun Yayi Puntadewa. Kula triwelas asih dumateng Prunan kula Sarja Kusuma awit Sarja Kusuma menika pancen lare ingkang sawetawis yuswa tegesipun dangu nggenipun badhe palakrama nang tansah gagal wigar tanpa kari ngantos lali yuswa. Mila saking menika nyuwun kawelasanipun kangge srana Sarja Kusuma klampah dhaup palakrama lan putranipun Yayi Kresna pun Wisnuwati. Kula nyuwun ngampil pusaka Ngamarta Yayi. Inggih, Koko Prabu. Gandeng pusaka Ngamarta menika mboten namung kula ingkang gadah panguwaos nanging kadang cacah gangsal. Mila saking menika prayogi samangke badhe kula suwunaken pamrayoginipun kadang-kadang kula. Nggih kula semanggaken Dimas Werkudara. Wah, punta kakangku. Dimas Arjuna lan Dimas Kembar. Koko Prabu Baladewa bakal nyuwun ngampil pusaka Ngamarta kanggo srana palakrama putra Ngastina Sarja Kusuma kulawan putrane Koko Prabu Bathara Kresna pun Wisnuwati. Wah, rasa dadak nganggo suwe. Enggal diaturake pusaka Ngamarta Jamus Lima Sabda tumbak krawulang songsong tunggul naga marang Baladewa kakangku. Sing disawang dudu wong Ngastina, ning sing disawang sapa sing diutus. Nyuwun ngampil pusaka sing diutus dipercaya nyuwun ngampil pusaka Baladewa kakangku. Wah, enggal gage diaturake. Kula semanggan Koko Prabu. Inggih. Kula semanggan Prabu. Inggih Koko Prabu, tetela kados mekaten samangke pusaka Ngamarta badhe kula aturaken Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Waduh, dipun aturaken ingkang raka. Inggih mekaten Koko Prabu.
Pandya Bala Pandhawa Miya gulung mangung siring Suta Kurawa Kambak Kesra Gatitik Ketut Larus Agung para ratu Yang Sagung Pradipati Nun sewu sinuwun kula ingkang abdi Petruk Kanthong Bolong ingkang sowan samariki kaya Petruk ingkang sowan setinggil inggih bekti kula katur sinuwun iya tak tampa Petruk Kanthong Bolong pangestu tampanono inggih dat kapunipsaka dadosa mustika dayana yiwananipun Petruk Kanthong Bolong ana wigati apa Petruk munggah tinggil negara Ngamarta inggih lepat nyuwun papunten sinuwun awit kirang trapsila kirang nuju prana nggih kula sowan nanging sedaya awit saking kadreng nasemanah kula kepengin sanget sowan wonten ngesep paduka sepisan nggih menika seba bawanipun kula dangu mboten seba caos wonten praja Ngamarta kaping kalih ngaturaken pabekti kula tumrap momongan kula para Pandhawa Ngrumaosi kula menika namung abdi ngaten. Dene wigatosipun kula sowan badhe nyuwun sih kawelasanipun sinuwun Ngamarta. Bakal nyuwun kawelasan sing kepiye? Nggih. Kacariyos nalika semanten negari Ngamarta wonten daredah wonten kraman saking negari Anjang Gribik ingkang Nalendra kang jejuluk Prabu Pregala Manik menika ngraman wonten negari Ngamarta. Kemutan nggih? Iya Petruk. Nah. Wasana Sinundrawati paring dawuh dhumateng kula Petruk nek iso nentrepke negara gedhe kang dadi ganjarane lan uga sesuk bakal tak wenehi endhog negara Ndrawati. Sasampunipun kula tanjihaken kula badhe dipun menapa dipun anggep putra mantu ngaten niku. Lah, wasana wasiting Jawata negari Ndrawati wonten Putri Wahyu kalebet putra Ndrawati menika badhe kula suwun kula nagih janji janjinipun sinuwun Bathara Kresna. Wasana putra Ndrawati ingkang sesilih Wisnuwati utawi Wurantawati menika gadah pepanggil utawi rerubuh pusaka Ngamarta. Jamus Klima Sada tumbak karo wulang song-song tunggul naga. Mila kula sowan kula badhe nyuwun ngampil kangge srana nggen kula palakrama nggen kula rabi badhe nglamar Putri Ndrawati. Mekaten sinuwun. Werkudara piye? Wah, mateka jejeg. Aja banjur welas karo sapa-sapa ning Sabda Brahmana Raja. Ing ngarep Punta kakangku. Wis paring pantika bakal diaturake Baladewa kakangku. Petruk dibokeli najanta iki Panakawan Ngamarta. Nanging Punta kakangku kudu duwe adeg-adeg ingkang jejeg. Mengkono Werkudara Petruk nun
Wonten dawuh sinuwun. Aja gelo, aja kuciwa kang dadi rasamu. Wektu palungguhan iki ingsun durung bisa maringake pusaka. Lho, sebab napa? Napa kula kirang labuh dumateng para Pandhawa? Labuh kula kirang napa kados pundi? Wiwit kuncung nganti gelung. Para Pandhawa menika kula ingkang momong. Kula namung badhe nyuwun ngampil pusaka kok dereng dikepun keparengaken sebab napa? Iya, sebab pusaka Ngamarta wis bakal kapundhut dening Koko Prabu Baladewa. Oh, lah kalah dhisik to iki. Kula wis lenggah nang kene wis medang macit bareng tanduk bareng mesti. Nanging nyuwun pangapunten. Sinuwun Mandura menika utusanipun Prabu Duryudana. Nah, niku badhe nglamar ingkang badhe dipun dhawuhaken Sarja Kusuma. Ratrimut yen to Prabu Duryudana sakadang Kurawa menika benjang perang Baratayuda Jaya pinangun dados mengsah. Monggo Sinuwun Darawati menika jinangka jagat dados bata ing para Pandhawa nek lakon menika mangke dados bebesanan lawan Prabu Duryudana. Wah niku badhe mangkara tinggal Petruk kakean wus. Langap-langat waton ngucapkan dadi ucapmu Petruk. Waktu dina iki gandeng kowe ya kalah dhisik karo Baladewa. Wiwit wingi kowe kalah dhisik karo Baladewa. Kowe nantang perkara, golek perkara karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten golek perkara. Ning kula matur napa leresipun. Ngaten. Yen panjenengan menika dados Nalendra ingkang adil saged milah lan saged milih. Ngaten. Pundi ingkang leres, pundi ingkang lepat. Panjenengan kedah saged madeg jejeg rasaken rembug metu Jawa Glandang Negara kowe. Werkudara. Wah, Baladewa kakangku. Petruk ngurang tata. Nyata Werkudara bela karo Baladewa. Yai Puntadewa ya wis paring pangandika yen to bakal diaturake marang Prabu Baladewa pusaka Ngamarta wektu kalenggane Petruk kudu disingkirake. Lungguh sing penak. Yai Puntadewa wonten timbaling dawuh Koko Prabu ing ngajeng Yai Puntadewa sampun paring pangandika yen pusaka Ngamarta badhe dipun aturaken dhumateng ing neraka dinten menika kula suwun inggih suwawi kula derek manjing gedhong pusaka Koko Prabu.
Halo Buntung Petruk. Wonten dawuh, Den? Wektu dina iki kowe manut karo bendaramu apa ora? Kula kedah manut ingkang kados pundi? Kowe ngrumasanana yen to wis tuwa. Rasa dadak kakehan polah. Rasa dadak kakehan gegayuhan. Arep rabi barang wis tuwek, keklek. Kaya ngono dadak nganggo arep rabi barang. Nun sewu. Kula niku namung nagih janji ngaten. Dene wonten pepalang gandeng kula menika madeg leres. Pepalang badhe kula trajang. Sing dadi pepalang Bendaramu Werkudara. Waduh. Ayo kowe gelem lereng mboten? Ora gelem leren gegayuhanmu idak-idak wae lah cilaka iki. Wah. Kaya ngene rasane wong duwe gegayuhan becik wong arep nagih janji kok sandungane pirang-pirang. Dilalah wong ki nek luput ning duwe pangkat kok ya do diwangi, do diayomi. Aku wong cilik kok nagih janji kok ya malah kur disingkang-singkang. Kurang bejane cemplungke penjara. Dikasuske. Wis, lelakon apa iki wong cilik? Ya Gusti adil. Arep kaya ngapa aku tetep mati tak wujuti. Ndoro Werkudara tegel monggo. Wis, mangane kok aku mati didak Ndoro Werkudara glundung jurang kene wae ya. Aja mayu Petruk. Wah! Petruk, lah kok kowe tegel karo uripmu. Ndara Werkudara enten perkawis menapa menika? Wah, putramu Petruk kurang ajar. Wani ngurang toto bakal duwe bojo. Mongko sing diangkah kuwi putrane Kresna. Pancen bocah ora genah. Lah kok arep bojo meneh wae dadak nyuwun putrane Bathara Kresna. Wah, wis Petruk iki saya tuwa saya mbeling kok. Wis domongi kowe aja kaya aku. Lah kok mayel. Lajeng kados pundi menika anak kula ngati glundung jurang, Bos. Rasa dadak digagas yen pancen Semar mrinane Petruk malah kepara nampa paukuman. Oh nggih, monggo mawon. Kula namung pasrah marang panguwasane Gusti Kang Maha Murah. Yen Gusti ngayomi anak kula mboten kirang merga. Pun monggo mawon. Mengkono Semar Badranaya.
seseging rananggana rananggon magawe gelar Koko Prabu Yai Pumta kados pundi menika sampun dumunung wonten kedhong ing pusaka monggo